Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi binikmatihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asadatil hudur yusharrifuna wa yus'iduna al-yawm an nurhiba bidzaifil karim Agus Muhammad Iqdam fi hadzal liqa'il mubarak. Nas'alullah ta'ala ayyaj'alana hadzal liqa' fi mizani hasanatina wa ayyummal khair wal barakat alal jami'. Yang kami muliakan majelis keluarga Pondok Pesantren An-Nur 2, ibunya Ibadiatus Sholihah, ibunya Hajah Latifah, Dr. Kiai Fathul Bari, dan juga semua majelis keluarga Pondok Pesantren An-Nur 2. Juga yang kami muliakan tamu kita, beliau Gus Iqdam, semoga senantiasa sehat walafiat. Dan tak lupa kepada hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, alhamdulillah telah hadir bersama kita saudara kita, sahabat kita, beliau juga guru kita, beliau Gus Iqdam. Beliau ini adalah Gus yang telah mempunyai pengaruh besar dan saat ini juga mempunyai jamaah dan follower jutaan. Juga Masya Allah, ya tepuk tangan, jangan ragu-ragu. Beliau ini Gus yang mengajarkan tentang kesederhanaan. Kemarin saya bertemu beliau di Madinah, bangga bahwa memang seorang santri ini bisa mencapai derajat, bisa mencapai makom kados ngeten. Jadi hampir setara dengan artis dan tokoh nasional, atau mungkin lebih tinggi sedikit daripada mereka niku. Dan tentunya nggih ngapunten nggih, modale kula pikir nggih mboten kata Gus Iqdam niki. Modale nggih ngaji, ngoten-ngoten nang wong tuwa niki masyaallah ngabekti saestu. Dan wong tua ngabekti saestu, dan guru niku masyaallah ngajeni saestu, dan guru ngajeni saestu. Niki barokah dungane para masyayikh, barokah dungane tiyang sepah mbah-mbahe, dan jadilah apa yang saat ini terjadi. Dan kita nggih mengharapkan niki Gus nggih panjenengan dongaaken santri-santri menika ugi alumni lek ndelok saiki kok gak pati menghasilkan lek ndelok saniki. Tapi takdir pangeran niki wis kita nggih mboten semerap, semoga-moga kabeh sukses sedaya niku. Amin Allahumma. Menawi niku mawon sing saged kawula aturaken menika mlaku-mlaku nang Kota Malang. Mlaku-mlaku nang Kota Malang. Indah asri hawane. Yen pengin uripmu tenang, ngaji iku lelampahe. Bar setunggal niku kalih, bar setunggal niku kalih, iku wis bener aja dilahlih. Monggo sareng midhangetaken dawuhe Gusti, mugi wangsul angsal berkahe. Dan kita juga berbahagia kedatangan panjenengan sedaya, majelis ramai dengan penuh candaan. Sampai jumpa di lain kesempatan. Semoga semua selalu dalam lindungan Tuhan. Amin Allahumma amin. Wal afu minkum. Timnas menang, rakyat bahagia. Jika ada salah kata, mohon maaf lahir dan batin ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan kepada beliau Kiai Zainuddin. Selanjutnya acara yang kita tunggu-tunggu, kita sambut bersama beliau Al-Mukarram Gus Iqdam Khalid. Kepada beliau kami haturkan shallu ala Nabi Muhammad. Sholihah, mugi-mugi bunyai senantiasa pinaringan kesehatan dohiron wa batinan, lan mugi-mugi kita sedaya angsal barokah ilmunipun beliau.
Lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Al Mukarromah Ibu Nyai Hajah Latifah. Lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Al Mukarrom Romo Kiai Dr. Andes Romo Kiai Haji Fathul Bari Pondok Pesantren An-Nur 2. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya para alumni, para tamu undangan, para santri-santri, hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wonten sonten punika kula saged sowan mriki kanthi keadaan sehah wal afiyah lan panjenengan sedaya nggih kempal kanthi keadaan sehah wal afiyah biqaulina alhamdulillahirabbil. Sholawat serta salam mugi kunjuk kawula aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang kita sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi kita sedaya dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah leres kados ingkang dipun dawuhaken Gus Zain wau, Gus Zainuddin memang luar biasa. Santri niku memang sak mangkin kedah harus pede, terus yo tatak, terus mboten usah cilik ati. Artinya apa? Dereng karuan sing riyin mungkin teng pondok umbel-umbelen, teng pondok riyin gudikan, teng pondok mbiyen mungkin yo napa ya biasa-biasa ae, apa kaya mbak-mbak niki alumni tumonen. Tapi insya Allah keberkahan itu memang benar-benar ada dan benar-benar nyata. Kula niku umroh awal Ramadan kalih Gus Zain niki panggih, kalih Gus Hasim napa panggih, kalih Duriah An-Nur panggih. Alhamdulillah memang kula cerita nggih ngoten niku, kenyataannya memang benar. Dalem niku sak mangkin kendaraan mawon dereng nate, dalem niku tumbas ngoten dereng nate. Dados kecuali pickup kalih ngoten ritek damel nyambut damel santri, setunggal dodol gas, setunggal nggih ngusungi son kontrol niku. Nggih namung niku tok. Tapi kula niki nggih mboten ngertos. Tiba-tiba semua merek mobil niki wonten teng wingking griya kula niki. Enten sedaya. Gek mereke nggih mboten kok sing abal-abal. Kados sing diaturne Gus Zain niku enten sedaya. Ndek wingi kula pengen meteri cara istilahe tiyang riyen niku dislameti nggih. Karena ada salah satu mobil niku kok empane moro-moro lampune pecah napa-napa, supire kurang tinggen napa pripun, terus akhirnya kula niku pengen nyelameti. Kula data niku semua kendaraan niku nggih tiba-tiba kok hampir 20, sekitar 19 18. Lah niku sedaya nggih dugi piyambak, enek sing ditinggal disilihne tok, enek sing diwehne pisan, enek sing sak bukune, enek sing mobile tok bukune ora. Ha nggih rawana sedaya niku kula jujur niki napa entene wong ya wong santri mosok arep ngapusi. Ndak sedaya niki nggih barokahipun para guru-guru kula, para mbah-mbah kula ingkang niarakati kula, tiyang siapah kita sedaya. Lah mila kados panjenengan niku pokok tiyang niku kok wis mulai digerakne mengarah dateng pesantren, nek kula dalile mboten abot-abot. Kemutan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Ketika seseorang niku dikehendaki dados tiyang sae, mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Nalikane tiyang niku menungso niku dikehendaki dados piantun ingkang sae kalih Allah Subhanahu wa taala, tiyang niku wau bakal dikei kepahaman tentang ilmu agama. Lah tondo-tondone tiyang niku nek badhe paham ilmu agama niku napa? Orang itu memiliki keinginan untuk berangkat ke pesantren, pengen ngaji, atau mungkin kalau tidak sempat ke pesantren, di tengah kesibukan dirinya
orang-orang tersebut itu pengen dekat dengan kiai. Lah makane kula niku sangat positif. Baik bocah niku wau pinter napa mboten, iso apa gak iso, pokok sudah berada pada pesantren. Napa malih pesantren-pesantren yang benar-benar muktabar, pesantren-pesantren sing bener-bener genah sanad keilmuane, pesantren-pesantren sing bener-bener genah pengasuh-pengasuhe. Saya yakin pemuda-pemuda yang saat ini di pesantren, Subhanul Yaum Rijal Ghad, pemuda hari ini adalah pemimpin-pemimpin masa depan. Lho saestu kados panjenengan sedaya pokok mondok teng mriki niku nggih mantep, terus tatanane pondok, peraturane pondok niku nggih jenengan lampahi kanthi sae. Insyaallah sedaya niku bakal barokahi sampai jenengan sampun ditimbali kalian Allah Subhanahu wa taala. Lho niku nggih, bahkan kaya kula mriki niku mboten kula niati ngaji, wong teng mriki nggih tukang ngaji kabeh. Kula niati tabarukan. Kula niku ket riyen ket sadurunge ngeten iki duwe penggayan wirawiri ning dalan ngeten iki, kula niku ya wis pengen sowan, pengen semerep Mbah Yaibat, memang masyhur. Kula niku sering mireng abahipun Gus Zain niki memang nggih istiqomah luar biasa, nggih terkenal kiai sing istiqomah, alim, ya sugih. Niki ya jarang lho niki. Wis kaya jenengan niku kan ya kadang ya mek menang donga tapi dhuwit gak duwe to. Iya to? Lah nggih wis didelok kok potongane kan wis ketara. Ya sepurane ae. Wong mandeg ning ndi sing ditakokne enten wifi napa mboten, enten wifi napa mboten. Ketara nek ra duwe paketan. Lah iya. Wis nunut wifi sing dinggo dolanan slot. Lah aja takok wonge teko ra penak aku. Ya ketarane kopian tapi ya ngeslot. Lah nggih. Jadi memang ya Allah panjenengan niku beruntung. Wong niku kok ditakdir iso mlebu pondok, iso ngaji, syukur-syukur duwe mahabbah, demen karo kiai, demen kalih ulama. Mari kuwi syukur-syukur malih duwe cita-cita, anak turune kabeh digawa ning pesantren. Lah pesantren-pesantren sing model-model ngeten iki sing kedah kita siaraken nggih ngeten iki. Sakniki niku kuatah tiyang alasane ning pondok niku wau kene iki engko nek ning pondok engko anakku ngene turune wel-welan dan sebagainya. Lah jawabane pondok pesantren piye amprih putrane panjenengan niku nggih panggah nyaman, turune penak, mangane penak, terus yo ngaji, terus pondoke niku wau sanad keilmuane nggih genah. Jawabane niku nggih Anur 2 niki. Nggih Anur 2 niki. Sakniki kan tiyang sakniki apa neh mak-mak sing kuwi lho, mak-mak simer-simer iki lho. Nah, sakniki kan usum Gus simer-simer niku nggih to. Mak-mak simer-simer kudunge kaya korden. Lah, iki biasane gak patek tega, apa neh mondokne anake kaya ning pondokku barang ngono wis nyang pondoke gak patek yakin, engko turune wel-welan, mosok kamar 3 meter kali 3, nggih turu wong 20. Mari kuwi kobokan, mari kuwi apa, engko nek gudiken piye, engko nek diabetes piye, engko nek apa, asam apa, wis kaken mikir kadang mak-mak simer-simer iki. Gak patek yakin. Lah jawabane panjenengan nggih pondok niki. Pondok niki didiriaken kalian Bayi Badruddin dengan penuh tirakat, dengan penuh riyadhah. Mantun niku diterusaken kalih putra-putrane ingkang tarbiyah inggih teng pesantren-pesantren ingkang luar biasa. Tabarukan inggih teng pondok-pondok ingkang luar biasa, guru-gurune nggih genah. Niki penting. Sakniki kuwatah tiyang niku wong tuane mondokne ning pondok Ahli Sunnah wal Jamaah. Mari kuwi dilalah ditakdir rada duwe dhuwit. Niku wis ra gelem mondokne anake ning pondok kuwi mang. Alasane aku biyen ning kono mangane ngene, pondoke ngene, akhire golek pondok niki sing high class. Sing AC, sing apa sak kamar turune dhewe. Mari kuwi sekolahe gurune mara ning kamar apa sing piye, sing kudu apik, sing kudu piye. Lah tiba-tiba kekecewaan beberapa tahun kemudian itu muncul karena tiba-tiba anak niki wau wis duwe gaya
ora gelem ndongakne wong tuane, ora doyan tahlilan, ora doyan ziarah ning makome mbae dan sebagainya. Lah niki naudzubillah min dzalik. Makanya kados panjenengan sedaya nek pancen pun remen kalih pondok An-Nur niki nggih sakliyane disiaraken monggo putra-putri wayahe niku diterne mriki. Dadi nek bahasane guru kula cara talang barokah niki gen mboten pedhot. Dadi wong tuane ya alumni An-Nur, nek iso anake dadi daleme jenengan niku wis keberkahan barokah Mbah Yai Anwar, Mbah Yai Badruddin Anwar. Lah niki wis insyaallah sae sedaya. Keranten punapa laulas sanad laqala man syaa masyaa. Jikalau tanpa sanad keilmuan yang benar, uang niku mek golek ngaji, wah iki sing viral, iki sing kondang, iki sing populer, iki sing pondoke gratis, gek yo apik, yo kopen. Bahaya. Nek ngomong nih pinter niku gampang. Ngomong nih pinter niku gampang, tapi ngomong nih sanad keilmuan yang benar-benar sambung naik sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lah ini yang penting. Lah nek sanad yang genah kok bocah niku ketarane ning pondok niku ora patek bejaji. Insyaallah dadine yo genah. Loh, Gus Zen niku wau nembe matur kula nembe dugi. Gus Ikdam niki beberapa tahun yang lalu kula niku kan duwe Gus. Namine Gus Pandu almarhum sak mangkin. Tasik enem dereng simah pun ditimbali kali Gusti Allah. Nggih biasa, tiang niku nek apik dijikuke dhisik. Mulakno aja apik-apik nemen. Nggih. Nggih ngoten to, Gus. Tiang niku nek apik dijikuke dhisik. Mulakno kula ya ora apik-apik nemen, kadang kala ge perkara gen dibuli, dihujat, tak tinggal umroh, mulih neh, dihujat neh, tak tinggal umroh. Saiki tak kira sik isik sing hujat, tibakno wis bar. Kula ya ora apik-apik nemen gen awet ngoten lho. Gen awet nggih. Lah selak dibutuhne Gusti Allah nek apik-apik. Repot. Lah Gus Pandu niki guru kula niki, Gus kula putrane Yai Munif niki riyen akrab kalih Gus Zen. Ngapunten rada pilek. Wira-wiri ae. Dadi Gus Pandu niki cerita hikmah. Kula cerita hikmah. Dadi arep ngaji kula ya ora wani wis ning kene akeh wong ngaji kok. Dadi Gus Pandu niku sering silaturahmi mriki kalih Gus Zen riyen. Gus temudi teng dalem. Terus akhire napa niku mriki. Lah Gus Zen niku wau kemutan. Lah nggih. Biyen iki Gus Ikdam rene nderekne Gus Pandu nyupiri dadi supir nyupiri. Lah saiki rene nyupiri umat jerene. Yo gerakne niki lho, pasukan sakmene niki lho. Lah nggih jenengan rene kan pengen delok aku to iki. Lho, ngaku wae. Ora sakaken gaya. Lah nggih. Padahal napa mungkin jajal biyen kaya Gus Hasim, kaya Gus Zen, napa mikir, napa kepikiran rumiyin. Iki bocah iki. Lho kula niku acarane nderekne. Kadang yo nyupiri, kadang yo mbaturi, kadang yo gawakne tas, kadang yo guyon, kanca tukaran, kanca ngopi, ya ngoten niku. Wis nderekne tok, mboten enten sing ngira Ikdam sok bakale rada nggenah, uripe rada manfaat, nggih mboten ngira. Paling biyen pomo wong roh kula, wah cah iki paling sok bakale supir sumber kencana. Apa supir Harapan Jaya. Lah krana kan supir ning pondok. Mboten enten nggih cara kanca kula ngono semerep wah supiranu penak paling sok supir bis kowe ngono. Apa supir apa? Lho ngoten niku. Tapi nggih mboten ngertos. Mboten ngertos. Niku sedaya krana barokah guru-guru kula sampai munggah-munggah. Lah mulak nek dhewe niku ciri khas arep ngaji arep napa kan mesti tawasul. Oh, kabeh jami masyayikh mesti tawasul. Lah nek sampai awake dhewe kleru manggekne narbiyahne anake awake dhewe ning panggenan-panggenan sing wis radoyan tawasul. Lah niki bahaya. Sing sanad keilmuane enggak kenal, lah niki bahaya. Jenengan wis ngalamat ora didongakne dan itu banyak yang terjadi saat ini. Mila kados panjenengan sedaya monggo sing yakin mondok teng mriki niku sing yakin sing mantep. Sakniki kathah mondokne mek syukur mondok penting pantes. Terus engko ya urung tamat malah wong tuane grogoti pengen anake kondang mulih niki kathah.
Terus kathah malih ketarane alumni pesantren sing sanat-sanate sae ngeten iki genah ngeten iki. Tapi mulih niku wae wis ora sesuai karo karaktere santri. Padahal santri niki ada salah satu niki wis enteng-entengan. Ada salah satu Kiai Nahdlatul Ulama yang menafsiri santri niki wau. Santri niki nek dipreteli hurufe nek ra kleru enek 5, mengke kalih jenengan hitung jajal. Nek kurang ya ditambahi dhewe. Santri huruf pertama adalah sin gitu mboten. Sin niki nek wong niku pancen duwe jiwa santri, sin niki maknanya salikun ilal akhirah, orang yang menuju jalan untuk kehidupan akhirat. Artinya napa? Dhisikne akhirat. Mulane nek santri niku cara nyuwun sewu nggih, nyuwun sewu, babakan kerja, babakan napa, babakan donya, iki sakwise urusan akhirat mestian, ngajine mesti dhisik, jamaahe yo mesti dhisik, pomo ditimbali gurune yo mesti dhisik. Nek santri tenan ngoten niku. Mulane mesti duwe prinsip, uang nek dhisik nek urusan akhirat, donyane katut. Lah ngoten niku. Dhisik nek urusan akhirat sik. Apa sing kudu dilakoni? Lah niku salikun ilal akhirah. Sinten mriku. Lah beda sakniki ketarane alumni pesantren. Mbuh engko alumni anur apa alumni pundi piye? Ning omah ngono wis malah acarane engko siji. Biyen ketarane kusuk, engko ning omah ngono malah rambute digramason. Apa piye? Terus engko malah atraksi apa? Lah ngono kuwi. Dan ini kan ora pas. Padahal kalau dia benar-benar murni jiwanya jiwa santri, salikun ilal akhirat, dia pasti menempuh jalan untuk kehidupan akhirat, kebaikan akhirat. Intinya akhiratnya didhisik nih. Mari sini napa huruf santri. Nun iki ditafsiri napa? Naibun anil masyayikh. Uang niku nek duwe jiwa santri, mesti dia itu berusaha ketika pulang, semisal omahe kene. Apa mondoke ning kene ya. Mari kuwi malih ning Ganjaran kene apa ngendi ngono. Dia gimana ketika pulang ini bisa menjadi Mbah Yai Badruddin Anwar. Nggih. Piye cara mulih iki iso dadi kaya Gus Zen, piye cara mulih iki iso dadi kaya Gus Fathul Bari, Kiai Fathul Bari. Iki mesti ngoten niku berusaha. Artine napa? Woh, Kiai Fathul Bari iki biasane istiqomah ngaos niki. Woh, nek jam segini wadhifahe ngeten. Lah, nalikane wangsul jenengan iki ora usah diperintah tanggane panjenengan kuduna ibun anil masyayikh. Piye njaga marwahe, piye njaga muruahe gurune panjenengan, piye njaga anur dua niki. Lah kula niku mulakno gaya-gayanan terus rada ngedep dampar senajan yo maca hadis sitok, ayat sitok, ngoten niku lho. Lah wong iki kadung ngerti lho, Pak. Kula niku santri Al-Falah. Gek guruku ngalim-ngalim kabeh. Akhire aku yo rada gaya. Jaga Naibun anil masyayikh piye carane awake dhewe niku ya njaga iso dadi penggantine guru-gurune awake dhewe. Jenengan mulakno nek wangsul iki, woh, Bu Nyai iki Mbah Nyai Hajah Badiatus Sholihah piyantune ngeten. Wah, aku ki berarti nek mulih nalikane ning desa ya kudu niru uswah hasanahe beliau. Ngoten lho. Mboten kok barno gaya ning pondok, mamane wis sregep, tertutup dan sebagainya. Terus ning pondok mawane manut, ya ngerti tawaduk, ngerti adab. Dilalah mulih rada mulya titik, cetuk Gusen wis kemluwelet. Sehat, Gus? Aku mondok ning Anur zamane bapakmu, Beh. Lah iki tenan. Gawat tenan, roh aku tenan tak sikat tenan. Lho iya. Heeh. Ngoten niku wis kathah tiyang ngoten niku. Biyen ning pondok iki padahal takzim, ngerti adab sae. Mari kuwi mulih ngono. Aku iki ning pondok mbiyen zamane bapakmu, ngene. Lah iki padahal santri itu naibun anil masyayikh. Terus mari kuwi gaya acara barang kadang ora doyan ngaji. Enek pengajian malah dintai. Enek wong jamaah ora demen. Enek musala rame, masjid rame ora demen. Lah niki mila nek panjenengan pancen alumni An-Nur 2, apapun wadhifah ataupun rutinan-rutinan di pondok pesantren ini monggo teng griya niki wau napa diimplementasikan ngoten lho. Jangan lakoni semisal malam Jumat mriki dibaiyah napa-napa. Ora usah ngenteni dikongkon lingkungane panjenengan. Jenengan kudu tampil lho, ra enek sing melok lho, Gus. Ya ora apa-apa jenengan karo anakmu tok. Lho kula sabilu tobah niku riyen wong pitu niku kabeh busuk ngentai kabeh. Nek kula ngaji apa nek rada enek fikihe ngono, iki apa kok angel men iki.
Ngoten apa-apa ora oleh, titik-titik haram. Ngoten niku riyen. Tapi masyaallah sakniki ya krana barokah niku wau, guru akhire marem, sesepuh-sesepuh marem, lah akhire masyaallah kancane suwi-suwi akeh. Lah ngoten niku, jenengan mulakno kudu ngoten niku, digunakne tenan. Nah, Ibu Naknil Masyayikh piye jenengan wangsul iso dadi penggantine ning desa-desane panjenengan, lingkungane panjenengan, minimal di keluarga panjenengan. Jenengan niku piye saged kados Mbah Yai Badruddin Anwar. Lah muga-muga ya dhewe iso kecipratan barokah beliau. Ngoten lho. Dadi engko nek duwe jiwa ngoten niku jenengan arep nglakoni maksiat ngono bingung. Kelingan ya Allah aku ki santri An-Nur loro. Beh ya Allah. Lekas apa arep maksiat apa kelingan. Dadi ilmu niku iso dadi alarm uripe panjenengan. Hei alarm, ngelikne terus. Nggih. Ngoten niku, nak Ibu Naknil Masyayikh. Kaya kula lekas awang-awangen ngono beh, rutinan awang-awangen iki. Ngene wis mumet neh. Wong kadang wong maca kitab kan ya ora penak to, mesti kesindir dhewe to. Rasane kok dikaploki to maca kitab iki. Lha apa dikira wong maca kitab iki barno penak ngomongi wong ngoten mboten, awake dhewe iki kesindir. Kita itu merasa tambah goblok neh. Roh isine kitab niku. Roh pitutur-piture mualif musonef niku tambah ketok mumet ae dhewe. Nggih. Nglakoni ya abot tenan. Mari nak Ibu Naknil Masyayikh santri. Napa hurufe? Tak santri. Tak niku tak Ibu Naknil Dunub. Dadi nek pancen santri tenan, walaupun penggayane gawe dosa, niki panjenengan niku kudu istiqomah njaluk ngapura ning Gusti Allah. Wis alumni pesantren, mari kuwi nglakoni dosa bangga diomong-omongne. Mari kuwi kadang reuni alumni ngono malah hibah akbar. Rawasan-rasan nek dilalah sing dirasani malah bojone dhewe. Lah niki wis ora patut belas. Nadal nek santri tenan, tak Ibu Naknil Dunub walaupun dia itu sering hilaf, cara istilahnya napa nggih, ketrucut, gampang kleru tapi yo gampang tobat. Mulane awake dhewe nek NU tenan iki kan mari salat ngono wis mesti dijak tobat awake dhewe. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Yo nek rumangsa bener, yo wis mari salat yo wis meneng ae. Ya ora patek istighfar. Nah, awake dhewe kan mesti dijak istighfar to. Ya krana sadar awake dhewe iki. Nggih, salah satu fadilahnya istighfar nih. Lah ngoten niku. Rohibun fil khairat. Lah saiki tiyang niku kadang pikirane copet dolane malah cowedek lho. Kadang dolane mek gur ning gadang kene lho ning kacuk kene lho. Dadi ya ora patek luas wawasane. Mek bengkerengan ae. Rayaan ngimami tahlil tingkat RT ngono tukaran beh lah ora maju belas. Nek santri tenan iki jenengan kudu jembar kudu lembar. Rohibun fil khairat. Dilalah iki kancamu bagian rada ilmiah. Iki yo manfaate nyapa apa ning Basul Masail apa ning jerone NU apa-apa dilalah iki wonge kusuk ubudiyahe apik. Iki ngimami yo kok sengkuyung. Dilalah sampean sing babakan rezekine akeh tapi ra patek sregep ngibadahe. Wiyo lo mano aja bareng panggah karepmu dhewe rumangsa paling bener, jangan seperti itu. Rohibun fil khairat, kamu harus bersatu padu dalam kebaikan terus seneng rohibun fil khairat, seneng karo perkara api. Yang terakhir hurufnya adalah ya, yarju napa niku? Uang niku selalu berharap napa niku? Kebaikan dunia akhirat. Wong kuwi mang duwe harapan sae donya akhirat. Dadi ora kok mek gur mikir akhirate tok tapi donya niki wau ya ditata, diupayakne. Dadi wong kuwi mang duwe semangat dadi ning donya niki ora kok barno mek gur merasa paling suci, paling bersih. Mboten niku nek santri tenan mboten ngoten niku. Dadi wong kuwi mang semangat urusan donyane ya semangat. Akhirate ya oke, ngoten lho, imbang, balance. Niku nek santri tenan ngoten niku, ora sok kusuk, sok konaah. Gayane ora nyambut gawe, tapi ben cethuk wong sugih ngono ngomongne sumbangan. Nggih Yai, niki ngeten niki masyaallah, teng pondok nggih mboten dipelajari nyambut gawe. Nggih tapi nggih ngeten niki, wis ngeten niki nika kurang. Ben akhirnya malah penyakitnya tomak, gayane konaah tapi malah muncul penyakit baru tomak. Cetok apa ngono sing diomongne duit nek ra ngono majelis sambat.
kusuk, ngajine ya sregep. Majelis sambat. Piye carane nek jenengan malah gagah, aku santri piye carane aku ya iso ngekeki. Ngoten lho. Niku santri tenan ngoten niku. Mulakno kula kadang ngaji ya dum-dum dhuwit barang. Senajan aku ya butuh jane. Lho nggih. Nyumbutne no Pak awake dhewe. Njajal ning kene dum-dum dhuwit, miki enek ora iki? Kok rondo wae. Sik nganu ngenteni mike sik njajal. Kula tak pengen sedekah lah. Gen ketularan sugih kaya Mbah Ibat. Kula cita-cita Pak, pengen gadah pondok wombong ngene kan enak to ya. Penak. Iso playon. Bocah ra iso apalan ora iso kon maraton, Pak. Nek pondok wombong ngene iki. Nek ngukum penak ngono lho. Ge acara ya enak. Kok yo akeh nyapa lho. Iki paling yo mek wong penasaran-penasaran kuwi yo. Jane piye to ngono, rupane piye to ngono. Wis mek ngono kuwi. Miki sudah ada, yang beres enggak ada nggih. Wah napa niki mawon mboten napa-napa. Kula mengke tak ndamel niku, ndamel sing enek kabel kula. Joinan. Wah dereng ngisi siap. Coba ini alumni napa-napa to niki? Niki umum napa alumni? Ya wis alumni karo tak tesin jajal anake pondok niki kene ora. Ora wonge tak kon bayar aku malahan. Kok rondo-rondo. Beh, alumni rondo lah wingi Gusin malah mumet golekne bojo barang. Ki iki dudo ketok ora patek enek kok. Nggih Gus siap Gus. Sedakoan titik. Niku wau dawuh Gusin kalih Gus nganu napa? Kula niku ya wis namung ken ngomong sak enake dhewe ngono. Cobi sing alumni tapi rumahnya jauh dari Bulu Lawang mana? Yang pakai kacamata rumahnya mana itu? Sepanjang kene toh. Kepanjen. Oh waduh. Wi perjalanan ya rong dina. Liwatmu piket 0 kono. Lumajang, Banyuwangi. Nek liyane. Mosok ya enek alumni sing rondo ngono. Sing anake cilik? Duwe anak cilik? Endi? Wah anake ya digawa. Ya wis kuwi. Heeh. Duwe anak cilik kok. Penting kuwi ya. Perlu kuwi. Pun mboten usah digendong mesakne. Duduk dulu niki miki. Ngene iki gen seru kok. Halo, tes cek 1 2. Oh wis, sekarang ngenteni. Nyun sewu. Cek. Wis. Tenono. Wah NTT polwannya. Itu yang punya anak tadi. Coba, itu Pak. Yarjus salamah fit dunya wal akhirah. Yes. Lanjut. Cek. Cek. Aja di cek. Beriku apa? Nganu salon. Cek. Di situ aja. Halo, tes cek. Cek lah. Salam di situ aja, jangan jalan-jalan di situ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Bu? Anasari Asmarani. Bu Ana, rumahnya mana? Turen. Oh Turen sini. Nanti malam saya di situ. Oh monggo. Nggih. Kula nggih ningali insyaallah Gus. Loh,
Ini tadi berangkat dari Turen apa sudah rumah di sekitar pondok? Dari Turen. Dari Turen. Nggih. Alumni tahun berapa? Angkatan lulusan tahun 2003. Oh. Berarti tasik menangi Mbah Yai. Alhamdulillah nggih. Di sini berapa tahun? 4 tahun. 4 tahun. 4 tahun. Yo urung suwi kuwi. Kurang. Sakniki mondok malih, Gus. Derek Bunyai Latifah. Lah wis jos, wis mending kuwi. Bu, Nggih. putrane pinten jenengan? 3. Wah. Tapi ya santri wis ngono kuwi. Lah napa niku garwane temu ndi? Mboten semerap, Gus. Maksudnya ning di arahe. Sik tenang he. Garangan tenang. Mboten. Kok iso mboten semerap temu ndi, Mbak sinten wau? Ana. Mbak Ana. Nggih. Anu Gus, napa mboten tanggung jawab? Tapi wis bener langkahe Mbak Ana iki mang. Ketarane kok ning uripe iki enek trouble, enek sing ra patek tepak, balik nyantri maneh. Ya iki. Karena pancen 4 tahun kurang suwi. Kurang suwi lho, minimal ya 10 wi 10 ngono po. Oleh jenengan Gus-gus minimal ya Gus Ikdam iki. Amin ya rabbal alamin. Ora masalah tanggung jawab tok, dijak beceki ya rada pantes ngono. Anak yang paling kecil berapa usianya? Umur 3 tahun, Gus. Oh 3 tahun. 3 Terus tahun. atasnya nomor 2? Kelas 4, umur 10. Iya cilik kabeh anake. Nggih. Sing mbarep Kelas 2 sanawiyah, aduh. umur 14. Itu di rumah sama jenengan kabeh. Nggih, alhamdulillah. Semua saya tanggung, Gus. Gek kono ora ngabari. Sudah berapa Boten. tahun? Sudah 3 tahun. Nggih, Oh ya wis beh. Ning ndi ya cahe kira-kira? patosaken, Gus. Piye? Patosaken. Padosaken. Nggih, sing kados Gus Ikdam. Iya. Tak golekne Mbak Ana. Ya engko nek nemu tak golekne 3 pilihan lho. Nggih, Gus, saestu niki, Gus. Ya Allah. Niki wis sedakoan wis. Niki Gusin ya sedakoan tapi kula ya pengen ngalap barokah jenengan lah. Oh, nggih. Monggo, Gus. Iki dungane wong mumet ini mandi. Kula nyandungane sehat. Nggih, mugi-mugi Butuh kula mek donga Ikdam sehat. Nggih. Wis. Kula melok nganu niki, nggih putrane jenengan, kula melok 1 juta. Alhamdulillah. Tak tambahi artone Gusen. Alhamdulillah nggih, Gus. Tapi tenan bojone ra enek tenan lho ya. Mboten wonten, Gus. Bunyai Latifah niki semerap. Engko ning omah bojone ngene. Strategimu apik. Mimi anak. Wes. Tak pendetne artone Gusen 1 juta dadi 2 juta. Alhamdulillah ya Allah. Barokah, Gus. Sing liyane ora usah meri bojomu utuhno. Ora usah meri. Wis ngene iki abot tenan, Pak. 3 anake cilik-cilik Mbak Ana. Ya Allah. Alhamdulillah, Gus. Mugi-mugi berkah. Amin. Gus Ikdam kalih ning nila sehat langgeng. Jangan umur pinten to Mbak Ana? 38, Gus. 38. Yo ora, kok sik mening piye to? Nggih pun. Nggih. Ditutup salam anake Nggih. nangis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah. Wes. Kono gendang didum karo kancane opo piye? Ya Allah. Tapi yo ngono kuwi lho, akhire kan penak lho dadi santri niku. Lekas mumet keterane kok enek trouble ning uripe, enek perkara sing ora tek tepak ning uripe, langsung kelingan. Aku berarti kudu suwan neh, aku duwe guru. Lah, ya mulakno ya ning terakhir niku adalah yarjus salamah fid dunya wal akhirah. Uang niku nek duwe jiwa santri tenan, pasti dia berusaha gimana agar dia itu selamat dunia akhirat. Lah kaya Mbak Ana iki mang iki kok moro-moro bojoku ucul apa piye. Sing dipikir ning atine akhire bunyai, wah aku kudu khidmah neh. Lah, wis gara-gara Mbak Ana aku langsung kelingan. Jenengan kok wis mulih keng mriki
Tapi kok uripe ora patek manfaat. Sing bener ya pancen ngene, balik ning pondok neh, piye ngladeni guru-gurumu. Keranten menapa? Abu Ya Al-Maliki dawuhaken, sabatul ilmi bil mudzakarah. Uang niku nek pengen pinter, pengen melekat ilmune, mutolaah. Maca dibolan baleni. Dimutolaah, disawirne. Mutolaah karo kancane sawir terus sabatul ilmi bil mudzakarah. Ilmu iki bener-bener mancep tenan. Niku nek pengen pinter. Tapi nek pinter tok kok ketarane ning omah iki mang ra patek manfaat. Ya ora patek tata. Berarti jenengan butuh sing jenenge barokah. Lah ilmu gen barokah iki piye? Wa barokatuhu bil hikmah. Mulakno Mbak Ana tak bener nih. Ketarane nek trouble duwe anak telu, bojo di WA wis ora kenek. Ya ora? Ya ora patek ngabari. Aku tak nderekne Bunyai Latifah. Wis apa dawuh Bunyai tak nderekne. Padahal duwe anak telu kan ya repot banget. Khidmah wa barakatuh bil khidmah. Lah nek khidmah insyaallah entuk barokah. Tapi nek pengen ilmune niku manfaat wa naf'uhu biridho syekh. Piye carane awake dhewe nggarai guru-gurune awake dhewe niku iso guyu, mesem. Lah nek guru-gurune awake dhewe wis guyu mesem, insyaallah gurune awake dhewe ridho, insyaallah awake dhewe manfaat. Ilmu titik kaya apa, insyaallah manfaat. Insyaallah ditata kalih Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi panjenengan sedaya ilmune saking mriki sedaya manfaat barokah. Wonten pokok jenengan dadi santri iso santri sing tenanan sesuai sing niku wau sampai sin sampai ya niku wau yarjus salamah fid dunya wal akhirah niku wau. Wis pokoke jenengan kudu nyekeli niku terus mantun niku jangan pernah meninggalkan khidmah. Lah Gus, kula niki pun dadi alumni omah kula adoh, omah kula Kepanjen, omah kula Surabaya, omah kula Pasuruan Lumajang, piye cara kula khidmah? Kula enggak iso nek kaya Mbak Ana kan ngladosi Bunyai, kan ngladosi Gusen mboten saged. Keranten griya kula tebih. Carane khidmah pripun? Siarno pondoke panjenengan iki lho. Tangga-tanggane panjenengan iki piye carane iso mondok ning Anur niki? Niki pun khidmah. Ora kok jenengan barno kudu melok resik-resik teng mriki, melok azan teng mriki mboten. Jenengan tetep teng griya saged tapi khidmah teng mriki. Terus napa dawuhipun para masyayikh? Yai Bahri, dawuhipun Yai Zainuddin napa? Niki njenengan dherekaken. Khidmah. Piye carane Pondok Anur 2 niki terus eksis dan mengudara? Piye carane pondok niki terus jaya? Lah niki jenengan kampanye nih. Jenengan teng griya duwe akhlak sing apik terus mantun niku aku ki iso kaya ngene barokahe Mbah Yai Badruddin. Lah niki terus disampaikne ning kiwa tengene panjenengan. Ning lingkungan panjenengan. Lah niki termasuk khidmah. Jenengan mungkin nek ora percaya jajalan. Jenengan setahun nggawa santri nglebokne rene 3, 2 utawa minimal anake jenengan dhewe. Jenengan rasakne dhewe mengke barokah saking guru-gurune panjenengan. Lah kula mulih bareng wis mek bingung plonga-plongo. Ya kuwi mang lho, mek merasa pinter tok, merasa bener, terus mari kuwi karo pondoke lali, sowan ya ora tau, nyapu-nyapu ya ora tau, khidmah ya ora tau, apa neh bantu, nyumbang belas. Lah niku mulakno jenengan nek pengen barokah, engko jajalan. Setahun nggo santri 5 no, masyaallah. Dilebokne ning kene, bleng. Teng griya niku nek penak dilalah jenengan dadi napa langkahe penak mawon gampang. Krana napa? Wa naf'uhu biridho syekh. Saya yakin Mbah Yai Bad teng mriko mesem ningali. Ya Allah, ternyata bocah iki ning omah iki jek panggah mikirne pondokku iki barno panggah ngopeni ngeten iki ngeten. Lah niku. Terus mantun niku jenengan ya kudu ikhlas, kudu marahi sing apik. Anak kudu diwarai nderekne masaye, kudu diwarai manut. Lah niki sakniki adab sing ilang niku adab niku lho. Akeh bocah kemlete sakniki. Mlowete ngono takoni. Wong nggih ngono, barno teko ngomah ngono malah karo kiyaine dhewe nyeluk njangkar, karo guse dhewe njangkar. Kae mbiyen sing ngopeni aku kok Gus ngono. Mbiyen tak keplaki cilikane. Lah, layak kowe goblok kaya ngono aku ya ngono. Tenan wis ora enek critane bocah udal-udur terus mulih iki sukses ora enek. Wis kula rong tau menangi kuwi. Pun mila niki pun sonten mugi-mugi majelis punika beto berkah. Niki wau judule halal bihalal, pokoke momen niki
nek jenengan pengen hasil halal bihalal panjenengan, ojo ngoleksi kesalahane wong liya tok ning atine panjenengan dan melupakan kebaikan orang lain. Nek jenengan panggah ngoten niku ngapura wong angel banget. Tapi nek jenengan niku nglalekne eleke wong dan selalu mengingat kebaikan orang lain, melupakan kebaikan panjenengan sendiri, insya Allah jenengan mudah menjadi hudil afa, menjadi pemaaf. Dan itu perintahnya Allah, hudil afa, jadilah pemaaf. Wa'mur bil urf, dan suruhlah, ajaklah orang lain untuk melakukan kebaikan. Rukun ajaan, wa'rid anil jahilin, niku dawuhipun Allah. Piye carane wong-wong niku wau ngedoi wong-wong sing bodho. Wong-wong sing bodho iki napa? Provokator memang lho. Enek wong rukun mari pilihan pilpres ngene iki panggah provokator ae. Wis ora usah melok-melok. Alumni Anur, santri Anur pun mboten usah melok-melok. Sing wis ya wis. Jenengan nek terus geger kesinan, dilungkas enek pilbub, enek pilgub, mosok arep tukaran terus. Ketok tolol, ya ora? Nah, wis wis ya wis, berarti kita takdire Gusti Allah, pomo ora cocok, wis taun ngarep milio liyane neh ora apa-apa, ngono lho. Ae dhewe balik ngibadah neh, nyambut gawe neh, ngaji neh, ngoten lho. Wis aja dadi wong sing bekekok. Pun kula kinten cekap, saking kula ngapunten ingkang kathah, nyandongakne muga-muga kula pikantuk barokahipun Bayi Ibat. Mugi-mugi kula pikantuk barokahipun sedaya dzurriyyahipun Bayi Ibat. Mugi-mugi kula nggih diakoni dadi santrine Bayi Ibat Rutin Anwar nggih. Saking kula cekap semanten ngapunten ingkang kathah. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.